أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis ta'lim, yakni di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita sudah mencapai bab di dalam menjaga sunnah dan adab-adab di dalam menjaga sunnah tersebut. Jadi babun fil amri bil muhafadzati ala sunnati wa adabiha. Ini paling penting bab ini, karena dengan bab ini kita nanti pada hakikatnya adalah mencontoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun kita nanti mencontoh ustadz, mencontoh ulama, mencontoh kiai atau siapapun dia, itu hakikatnya kita mencontoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka hanya menyampaikan saja. Ketika kita mencontoh ulama, mencontoh kiai, mencontoh ustadz dan ternyata kelakuan mereka atau amalan mereka itu tidak sesuai atau tidak bersumber dari Rasulullah SAW, maka hendaknya itu tidak kita contoh. Yang dicontoh adalah yang sesuai dengan Rasulullah SAW, karena hakikatnya kita itu mencontoh Rasulullah SAW, karena Rasulullah uswatun hasanah, contoh terbaik bagi kita. Kalau sudah ada contoh terbaik, itu tidak ada yang akan menandingi lagi, karena itu tertinggi. Karena dengan mencontoh Nabi kita bisa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi babun fil amri, babun utai bab fil amri yang dalam mertelaake tentang perintah bil muhafadzati kelawan reksa ala sunnati ing atase sunnah wa adabiha lan adabe ngreksa sunnah. Piye adabe kita ketika kita mendengar sunnah-sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Apabila kita mendengar perintah-perintah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apabila kita mendengar amalan-amalan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kecuali nanti ada memang amalan-amalan khusus, sebagaimana Rasulullah mempunyai kekhususan, yakni mempunyai istri 9 secara bersamaan. Itu kekhususan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jika khusus kita tidak boleh mencontoh. Maka apa? Ono kekhususannya, karena pada saat itu sahabat-sahabat Nabi yang masuk Islam yang mempunyai istri lebih dari 4, ada itu ketika masuk Islam masih ada sahabat-sahabat Nabi yang mempunyai istri lebih dari 4, karena dulu banyak istrinya zaman jahiliyah itu. Nah, ketika mereka ada yang mempunyai istri lebih dari 4, Rasulullah menyuruh memilih 4 saja, yang lainnya diceraikan. Jadi maksimal untuk umat Muhammad itu 4 secara bersamaan. Tapi nek gak bersamaan boleh piro wae. Misalnya istrinya meninggal atau cerai, nikah lagi, istrinya meninggal, nikah lagi, ternyata meninggal lagi, nikah lagi, sampai 20 pun boleh gitu, boleh. Tapi nek bersamaan itu maksimal 4 . Tapi nek gak mampu, takut tidak adil, nek nggone Al-Qur'an surah Al-Baqarah iku dikongkon satu saja. Iku nek takut tidak bisa
adil nggih. Qala Allah Ta'ala qala ngendika sinten Allah Ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu nggih. Dan apa saja nggih yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa saja yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka nggih ambillah sesuatu itu, dan apa saja yang Rasulullah mencegahnya, melarangnya, maka kita harus menjauhinya sejauh-jauhnya, ya ninggalno gak sida nglakoni. Pokoknya semua yang dibawa Nabi itu kita harus menerimanya nggih dengan lapang dada nggih. Gak oleh apa? Gak oleh ngrundel kaya kae hukum masalah warisan kae gak usah ngrundel. Iku memang hukum sing dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala ngendika sinten Allah Ta'ala nggih. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha nggih. Wa ma yantiqu anil hawa, dan tidaklah nggih yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku anil hawa nggih, saking hawa nafsune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In huwa illa wahyu yuha. Kenapa kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ini kemarin sudah dibaca nggih. Jadi kenapa kita mengikuti Rasulullah SAW? Karena kita itu tahu bahwa Rasulullah SAW itu semua yang dikatakan Rasulullah SAW itu secara umum adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tidak mungkin salah. Sehingga kita mengikutinya. Sedangkan seandainya ada ulama atau ustadz berkata itu bisa jadi dari hawa nafsu, maka harus dicocokkan dengan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi gak langsung serta merta harus diikuti. Tapi nek Rasulullah boleh serta merta diikuti. Tapi nek ulama atau tokoh siapapun dia itu gak boleh serta merta dicocokno dhisik. Cocok ndak ambek Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah Ta'ala qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum. Nah, ini termasuk ayat ujian bagi kita apabila kita mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita mengklaim cinta, kita harus mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kul ngucap sira Muhammad ing kuntum lampun ana sapa sira kabeh kutuhibbuna demen kabeh Allah ing Allah. Fattabi'uni. Mongko anut sira ni ing ingsun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah nek wis anut Nabi yuhibbukum, yuhib nggih, mongko bakal demen kum ing sira kabeh sinten Allah wa yaghfir lan nyepura, wa yaghfir lan nyepura lakum maring sira kabeh dzunubakum ing dosa-dosane sira kabeh. Jadi ketika kita mengklaim cinta kepada Allah, konsekuensinya itu harus kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika kita mencintai Allah ternyata tidak mengikuti Nabi Muhammad SAW, itu berarti kita tidak akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena syarat kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu harus mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mulai balik ngono. Jadi syarat kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kita mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi gak bertepuk sebelah tangan, nek ngaku-ngaku tok terus gak gelem salat, ngaku-ngaku tok jare dzikir tok wis salat jarene. Tapi kan gak anut Kanjeng Nabi, berarti nek dzikir tok wis salat. Berarti kan gak anut. Iku ngaku-ngaku tok nggih. Iku kok bertepuk sebelah tangan, Allah gak cinta. Allah gak cinta iku. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah Ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Yakinane tok iki nggih. Laqad kana nggih. Laqad kana teman-teman nggih, teman-teman. Qad iku wis artine sungguh, lam iku ya lam taukid pisane. Sungguh-sungguh nggih. Laqad kana nggih teman-teman nggih. Ana iku lakum kedue sira kabeh fi rasulillahi ing dalem diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa uswah nggih, panutan hasanatun kang bagus. Liman kedue sapa? Liman kedue wong kana kang ana sapa man iku yarju ngarep-ngarep sapa man Allah ing Allah wal yaumil akhir lan ngarep-ngarep ning gone dina akhir, yakni wong sing wedi Allah kira-kira dibangkitno somben ning dina akhir iku ana pembalasan. Dadi dhekne bener-bener berharap dia harus mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong nek iman ning hari akhir iku kudu mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selama iki kita kayak cilik iku gak denger. Asline gak denger moro-moro pokoke diulang ngono gak patek ditekano tentang iki lho sunah Rasulullah, iki lho Rasulullah nek ngangkat tangan nek salat gak ono. Nggih. Padahal harus iku. Dadi secara
secara kaifiyah, secara cara kita beribadah itu harus sesuai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Harus semaksimal mungkin mencontoh. Contohnya ngangkat tangan. Rasulullah ngangkat tangan itu menghadap kiblat, ngene. Menghadap kok ngene. Kan wong kan sembarangan. Mergo kayak cilik gak diandani sing penting ngangkat tangan. Enek sing ngangkate ngene. Enek sing ngangkate aku roh ambek ngene bareng ngene. Ya, tapi macam-macam nggih. Jadi ning gone riwayat-riwayat hadis Rasulullah ngangkat tangan itu tangane iku mengangkat menghadap iki epek-epeke menghadap kiblat. Jadi ngene ogak-ogak ngene. Dan banyak sekali bahkan tokoh-tokoh nggih, kadang ustadz-ustadz yang kelasnya wis kelas dhuwur nggih, di depan masyarakat kelas tinggi ku nek ngangkat tangan isek sembarangan. Memang seperti itu. Kita dulu tidak diberitahu, pokoknya ngangkat tangan. Sifat ngangkat tangannya piye iku gak dipelajari nggih biyen. Sifat carane ngangkat tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku piye iku penting juga. Mergo apa iku untuk kesempurnaan di dalam kita salat nih. Nek biyen rong roh ya gak piye bareng wis roh ya sekarang dibenarkan ben tambah sempurna. Bukan berarti gak sah salate mboten. Kurang sempurna nggih, ngoten kurang sempurna nggih. Jadi salat itu nek gak kena pembatal salat gak batal. Jadi gak batalno salat. Cuma kurang sempurna ngoten nggih. Jadi kita harus selalu menyempurna. Gampang ngangkat tangan ngene lah ya sah-sah wae salat. Tapi tidak sempurna. Muga sing diajarno Nabi mboten ngoten. Sah-sah wae, tunggale wudu saithik tok ditelesi saithik tok ning kene kan diusap saithik tok ning rambuté ngene saithik tok misalnya ning kene saithik tok. Itu kan secara fikih sah-sah juga, tapi kurang sempurna karena tidak sesuai sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meneh nek diyakini saithik tok iki luwih apik, oh kleru malahan dhek lagian. Sing luwih apik padha mbek contone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu hanya sah saja nggih. Nek pengen luwih apik, luwih afdol tetap sesuai Rasulullah diusap kabeh. Diusap kabeh sak kepala diusap kabeh ngene. Diusap kabeh ngeten lho. Diusap kabeh nggih. Terus telinga utawa ambil lagi agek telinga. Diusap kabeh iku sing lebih baik, lebih utama karena Rasulullah laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah. Tapi nek masalah sah ya sah wae. Kita tidak boleh bermudah-mudahan membatalkan amalan orang lain, tidak boleh bermudah-mudahan. Tapi nek afdol endi, utama endi lah iku kan mungkin. Nggih, bahasane. Karena itu juga sudah dibahas oleh ulama-ulama ahli fikih yang mereka juga berpikir keras, berijtihad dengan keras tentang sahnya itu kan. Bon. Saiki menginjak ayat yang berikutnya nggih, lanjutan kemarin yang belum dibaca, yang tadi kan sudah dibaca, jadi dibaca cepat nggih. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala nggih. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma syajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika mongko demi pangeran sira, yakni demi Tuhan sira nggih. Lafat lafat la iku la utawi lafat la iku zaidatun tambahan. Lafat la iku tambahan. Fala wa rabbika gak diarteni iku nggih. Jadi langsung demi. Demi fala wa rabbika nggih, mongko demi Tuhan sira nggih. La yu'minuna ora dianggep beriman sapa wong munafik. Iki hubungane mbek wong munafik sing dhuwur-dhuwur iki. Wong munafik hatta yuhakimuka nggih. Sehingga njaluk hukum ka ing sira sapa munafik ka ing sira, yakni ning gone Nabi Muhammad. Fima ing dalem perkara nggih. Sajaro kang rumit. Hajaro itu artinya aslinya rumit, susah nggih. Sehingga menjadi perselisihan, sesuatu yang rumit. Jadi masalah yang rumit sehingga menjadi perselisihan. Jadi campur aduk iki piye hukume sing bener. Kan rumit. Nah, itu sehingga orang-orang di antara mereka menjadi berselisih. Ikhtalato tegese campur deh. Jadi bingung kabeh iki sing bener endi. Jadi nek wis ngono dibalekno ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Jadi fi masyajara ing dalem perkara sing campur aduk yakni diperselisihkan bainahum ing dalem antarane wong munafik summa la yajidu mongko nuli ora nemu sapa wong munafik mau fi anfusihim ing dalem awak dene munafik jiwane dirine munafik mau harajan ing rupek. Jadi dhek gak rupek wis apa iku wis dipasrahno ning gone Nabi njaluk hukum Nabi terus dhek gak rupek. Doya kon tegese rupek ausakan utawa mamang. Mimma saking perkara qadaita kang mutusno sapa sira bihi kelawan ma. Jadi nek wis ana wong seandainya orang munafik itu meminta hukum kepada Nabi Muhammad SAW, kemudian Nabi Muhammad menetapkan hukum tersebut dan dia menerima dan tidak ragu. Sing jadi masalah wong munafik senengane gak trimo mbek ragu. Rumangsa nek Nabi Muhammad gak adil, kebanyakan seperti itu. Kaya anggum rampasan perang yo didarani Rasulullah gak adil. Iku wong munafik. Adone gak ngono, harus gak ragu, gak mamang bahwa Rasulullah iku adil. Bener, keputusannya bener. Wa yusallimu lan anut sapa munafik, yakni tunduk anut nggih, sinten munafik. Yang kudu tegese anut sapa munafik li hukmika nggih, maring hukume Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasliman kelawan anut temenan. Dadi dekne iku wis gak ragu nggih, gak ragu, trimo nggih, trimo gak ragu. Terus dekne iku tunduk anut hukume sing dihukumno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min ghairi mu'aradatin nggih, tanpa apa? Saking tanpa iku tanpa perlawanan, yakni tanpa perlawanan nggih. Mu'aradah artinya oposisi nggih. Jadi tanpa perlawanan iku ning tafsire ngono. Dadi nek wis mau munafik gelem ngono ku, dekne engko dianggap beriman. Ini mungkin sifatnya wong munafik ngono, nek wong beriman ternyata ketoke beriman, sifatnya ternyata kaya sifatnya wong munafik gak ngandelan, ndak bener ngene iki. Misale ana hadis Rasulullah dia gak patek ngandel, mamang ragu. Nah, misale Rasulullah nyeritakno tentang Dajjal, nggih, tentang Ya'juj Ma'juj, kan ketoke sesuatu yang aneh, sesuatu yang belum terjadi, ndak ragu atau mamang, dia termasuk kena sifatnya wong munafik. Gak oleh mamang. Harus yakin emang beriman niku nggih. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala fa in tanaza'tum fi syai'in faruddu ila Allah war rasul. Iki ayate ya ayyuhalladzina amanu nggih. Ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanazatum fi syai'in faruddu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna bil yaumil akhir nggih. Dadi ya ayyuhalladzina amanu nggih. Ya ayyuhalladzina amanu he eling-eling wong akeh nggih. Ya ayyuhalladzina he eling-eling wong akeh amanu kang padha iman kabeh nggih. Atiiullaha nggih, taat sira kabeh Allah ing Allah. Wa atiiu lan taat sira kabeh ar-rasul ing rasul. Kon taat ning gone Allah, kon taat ning gone Rasul. Itu termasuk sifat sangka nggone ayate ana kuwi ta ora ya ayyuhalladzina amanu ana ta ora ning kono teke. Gak to? Nah, mboten nggih. Nggih, lengkape kan kuwi. Gak ana ya di ana. Nggih. Dadi encen niku lengkape kuwi ya ayyuhalladzina amanu kan ning gone kono langsung iku ta. Langsung fa in tanazatum fi syai'in kan ngono. Jadi ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina helen wa ka amanu kang padha iman kabeh ati'u taat sira kabeh Allah ing Allah wa ati'u lan taat sira kabeh ar-rasul ing rasul wa ulil amri nggih. Iki lho sing paling dienggo persisian wong ning kene kon taat ning gone ulil amri. Wa ulil amri iki lan pira-pira wong kang apa iku nguasani perkara nggih. Ashabil amri tegese sing duweni perkara. Nggih, sing duweni urusan nggih. Ayil wulati tegese sing penguasa. Dadi sing nguasa ini segala urusan sing nata masyarakat, sing nata negara iku jenenge penguasa, jenenge ulil amri. Jadi kongkon taat ning gone Allah, taat ning gone Rasul wa ulil amri minkum nggih. Yakni apa? Idza amaru nalikane perintah sapa ulil amri mau kumeng sira kabeh bi taatillahi kelawan taat marang Allah wa rasulih lan utusane Allah Subhanahu wa taala. Dadi taat ning gone sing gak maksiat. Fa in tanazatum mongko lamun
persulayan nggih, berselisih sapa sira kabeh. Ihtalaftum tegese persulayan sapa sira kabeh fi syai'in ing dalam sesuatu, nek kowe berselisih dalam sesuatu, farudduhu mongko nggih balekno sapa sira kabeh hu ing syai' ing sesuatu mau illallahi maring Allah Subhanahu wa taala. Kongkon balekno ning gone Allah Subhanahu wa taala. Ila kitabi tegese maring kitabe Allah Subhanahu wa taala. Kon balekno ning gone Al-Qur'an. Ora kok terus dikongkon semedi golek wangsit, golek wahyu mboten. Golek wahyu jarene golek Al-Qur'an kok qadim aja. Engko kaya dhek kaya dadi nabi engko kan ngono. Nek Nabi Muhammad ana apa-apa dibalekno ditakok ning gone Allah Subhanahu wa taala ngenteni wahyu, tapi nek umat Nabi Muhammad karek mbuka Al-Qur'an nggih. War rasuli lan dibalekno ning gone rasul nggih. Muddata hayatihi nggih, ing dalem mangsane Rasulullah iku urip. Nek Rasulullah urip langsung budal ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Njaluk diputusno permasalahan nggih. Wa ba'da ulan ing dalem sawise Rasulullah wafat ila sunanihi nggih, maring sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek wis wafat yo ning sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi Muhammad SAW memang wafat secara syariat. Rasulullah itu wafat meskipun hidup di dalam barzah, hidup di dalam kubur. Orang-orang yang beriman semuanya itu hidup di dalam kubur. Ojo salah paham, pepeh hidup. Kan ana ayat-ayat kan sing nerangno bahwa para nabi dan orang-orang yang mati syahid hidup di dalam kubur. Dan mereka mendapatkan kenikmatan, mereka mendapatkan makan dan minum dari Allah Subhanahu wa taala. Iku maksudnya hidup iku ngono. Uga kok hidup secara syariat. Mulane enak sing muni kowe jarene ndonga ning gone wong mati gak oleh. Nggih, nek ndonga ning gone wali ya oleh. Ndonga ning gone wong saleh ya oleh, ndonga ning gone nabi ya oleh. Kenapa? Mergo nabi mbek wali-wali iki hakikate wong saleh iku hidup di alam kubur kan ngoten nggih, bentane. Lho, hidupnya mereka itu beda dengan hidup kita. Seandainya hidupnya dikatakan sama, seandainya sama ya, berarti bojone gak oleh dirabi wong liya ketika meninggal. Hartane juga oleh diwaris wong isih urip. Kan ngoten ya? Kan ngono, mulane gak sama. Hidupnya mereka itu sebenarnya hidup karena apa? Karena mendapat kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Contone ngene ya. Contone misale ana wong ku ning Tegal adoh lor adoh kidul gak nggo bontot gak nggo banyu. Alah rumangsa lara tenan, ngolak tenan bareng oleh banyu dembe alah urip aku. Kan ngoten enten nggih. Maksude uripe ngoten, bukan hidup secara hake apa ge mang mati. Mboten lho. Nah, ngoten lho maksude ngoten. Oh, urip aku saiki. Iya ngono, kadang tanggoku sing pas poso ngolak kabotan budal ning gone belik terus wadus digobi saya jarene urip neh. Lho apa ge mang mati kan mboten. Jadi maksudnya hidup itu mendapat kenikmatan di akhirat, mendapat kenikmatan di alam barzah. Jadi ini kan kono kan ngene. Nek kowe gak gelem ndonga ning gone rasul, ning gone para wali, mergo mbok arani mati, sampean gak iman ayat Al-Qur'an bahwa para nabi dan orang soleh, orang yang mati syahid hidup di dalam kubur. Ya wis gak usah ngomong mbek aku meneh. Mungkin gak iman mbek ayat Al-Qur'an iki ngoten, Pak. Lho kan salah paham niku nggih, salah paham. Maksudnya hidup itu ya perkara mendapat kenikmatan. Nek hidup di alam barzah sebenarnya semuanya hidup, orang kafir pun hidup tapi disiksa. Ya, tapi nek orang yang beriman hidup dikasih kenikmatan, nek disiksa arane gak hidup. Mergo wong koyone persil sampean ranggo banyu mang rumangsa mati. Rumangsa mati ketelak banget ana banyu mulai ngalor ngidul gak ana kabeh, mulai tok omah ngombe, urip aku saiki ngono. Ngoten, ngono lho. Dadi bahasa ngoten niku kudu ngertos. Dadi hakikate mereka tetap mati dan berdoa kepada yang mati itu tidak boleh. Meminta kepada yang mati itu tidak boleh. Kita hanya mendoakan mereka. Kita mendoakan yang mati nggih, meskipun hakikatnya hidup, tapi hidup yang dimaksud bukan hidup secara syariat nggih. Iku penting iku. Untuk wonten bantahan ngoten. Tawasule piye? Tawasule piye? Ya ana contone to kudu. Lah ya sifat perantarane iku piye kan ngoten. Lho kan ngoten. Dadi nek sifat perantarane nek ngene angsal nek ngeten. Misale kula nggih pengen perek ning Allah Subhanahu wa taala.
Ya, nganggo perantara amal soleh berupa ziarah kubur ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku budal ziarah nang Madinah. Ya, lunga haji rono ziarah pisan. Dengan amal solehku ziarah nang kubure Nabi Muhammad iku aku mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Dengan sampean ziarah kubur kan syariat, sampean untuk ganjaran. Dengan ziarah kubur ning gone misale wong tuane sampean mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek ngoten mboten napa-napa. Nah, itu yang beda. Kita bertawasul dengan kebaikan kita sendiri. Yakni apa? Kebaikan kita, amalan kita berupa ziarah kubur. Kudu harus bisa kita memposisikan. Ya, karena dengan ziarah kubur itu kita dapat pahala dan dengan itu kita dekat kepada Allah Subhanahu. Bisa kita mendekatkan diri Allah dengan lewat ziarah kubur itu bisa. Karena itu amalan soleh gitu loh. Bukan dengan yang di dalam kuburnya, beda. Beda. Itu amalan kita apa? Amalan baik kita berupa ziarah kubur terhadap orang tua, ziarah kubur kepada teman, ziarah kubur kepada ulama misalkan. Nah, itu amal baik kita yang mendekatkan diri kepada Allah itu amal baik kita berupa amalan ziarah kubur. Ngoten lho, Pak. Nggih. Jadi yang jelas nggak boleh berdoa di situ, minta di situ, njaluk pulpene kon mlaku dhewe. Mbah iki ape ujian pulpenku iki engko kudune iso mlaku dhewe aku tak nginep ning kene sewengi. Ha iku sing gantuk. Apa terus dhewe nduk nek gantuk alasane piye kan wis mati alasane. Oh dia gak mati hakikate kan ngono jawabane kono. Kan dia hidup di alam kubur tapi jawabannya kayak mau nggih. Berarti hidup yang dimaksud hidup secara hakikat bukan secara syariat. Nek dianggap secara syariat ya wis bojone aja dirabi. Gak oleh iku wong isih urip kok. Terus apa neh? Hartane aja diwaris, wong isih urip nang kuburan lah isih urip kuwi ngono. Rasi itu gagal kabeh, harus bisa memisahkan antara maksud secara hakikat dan maksud secara syariat. Ngoten nggih. Iku mempeng tenan kok kono. Kowe gak usah dialog mbek aku, wong kowe gak iman mbek ayat Al-Qur'an tentang bahwa apa itu para nabi dan para orang soleh itu dan para orang yang mati syahid itu hidup di dalam kuburnya kan gak iman mbok arani mati kan ngono. Mboten. Nek aku yo ngarani mereka hidup di dalam kubur yakni mendapat kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ada yang langsung masuk surga kan. Ngoten nggih. Dadi nek ana sing muni ngono sampean kudu ngerti maksude. Enggak tertipu akhirnya melok kebleset. Oh iya tibake ngono. Nek ayat Al-Qur'an tibake yo nek Al-Qur'an tenan. Nek tenan tibake yo berarti awak dhewe kleru curung-urung. Salah paham. Endi mang? Jadi neng kono mang masalah kita kembalikan nggih perselisihan itu nggih fa in tanajatum fi syai'in faruddu ilallah war rasul. Yakni neng kene kepada kitab Allah yakni Al-Qur'an war rasul kepada apa? Kepada rasul ketika rasul masih hidup nggih. Lah seandainya pemahaman orang sing iki mang sing terakhir iki mang nggih pemahamannya ternyata kok bener misalnya kan Rasulullah matilah sehidup. Seandainya benar mestine para sahabat Nabi dulu nggih, ketika dapat masalah budal ning gone kuburane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya pendapatnya ulama atau tokoh yang sekarang mengatakan kan Rasulullah isih hidup. Seandainya itu benar, mestine para sahabat Nabi padahal ketika itu nggih permasalahan besar. Termasuk zaman Abu Bakar iki butuh merangi wong murtad. Ya karena gak mau bayar zakat kan bingung juga ya mestinya dia budal ning gone kuburan wahai Rasulullah iki piye tak perangi toh ora kan ngoten mestine tapi nyatane kan enggak mereka beristihad dan banyak permasalahan para sahabat itu mereka bermusyawarah mereka beristihad oh gak budal ning gone kuburan Nabi wahai Rasulullah piye iki njaluk solusi seandainya benar termasuk ulama-ulama saiki sing ngaku petuk Rasulullah terus nggih ngaku petuk Rasulullah terus ngaku iso dialog mbek Rasulullah ngaku angger dina dipethuki Rasulullah seandainya seperti itu mestine dulu sahabat-sahabat Nabi apa mutusno perkara di dalam khilafah Islamiyah generasi pertama iku mestine budal ning gone Nabi Muhammad methuki Nabi Muhammad piye iki solusine iki budal perang ta ora iki sing tak diangkat dadi khalifah
Sopo mestine takok Nabi. Kenapa mereka bermusyawarah untuk mengangkat khalifah padahal Nabi dianggap masih hidup misalkan. Kenyataannya tidak. Berarti pemahaman mereka yang sekarang itu bertentangan dengan pemahaman sahabat-sahabat besar Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus derajatnya sak piro antarane ulama sehebat sekarang pun misalnya, meskipun karena dianggap wali sing kondang pun derajatnya sak piro dibanding Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan para sahabat yang lain. Gak ono apa-apane. Kan ngono masalah ojo saiki iku kan kiai hebat, iku kan ulama wali. Ojo ngono-ngono sih, wali dia Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kan iku masalahnya ning kono. Kenapa kita ngotot apa dakwah tauhid apa pemahaman sahabat ini? Karena memang orang sehebat apapun sekarang gak ono apa-apane mbek sahabat Nabi iku masalahe. Kenapa pemahamannya kok iso beda mbek sahabat Nabi? Wong sahabat Nabi nek ono masalah gak takok ning gone Nabi budal ning kuburan, nggih. Yo gak dipethuki Nabi, misalnya Abu Bakar pun Nabi, Abu Bakar, iki pimpinan apa iku anak buam iki sing mimpin iki wonge iku gak bener, pecat. Ngono kan mestine. Kan ndak juga kan? Ndak juga, bahkan di antara sahabat sendiri berperang ya. Di antara sahabat sendiri terjadi peperangan saling membunuh karena salah paham ono pihak ketiga sing mengompori kan. Iku pun Rasulullah ternyata kan enggak methuki sahabat, iki lho sing bener aja gelut. Ngono kan orang ngono tibake kan. Ngono. Lah saiki ono bendina jarene petuk Kanjeng Nabi. Jangan-jangan itu ngaku-ngaku saja, Pak, ngaku-ngaku saja. Gak tenan, bisa jadi ngaku-ngaku saja nggih. Enak no, takokno yo. Gitu ya, takokno. Sing bener ndi iki sebenere Ahlussunnah wal Jamaah sing pas iki ndi langsung takok ngono no. Lho, tapi ketika sebenarnya itu Rasulullah meskipun Rasulullah itu metuki wong misale umat lewat mimpi itu sebenarnya hanya alamat saja. Alamat kebaikan bagi yang bermimpi. Uga kok ngekei solusi mboten. Uga kok terus ngekei apa itu? Ngekei hadis neh mboten. Hanya sebagai kabar gembira bagi yang bermimpi. Yakni apa? Bahwa dia itu nanti ya ketika dia bermimpi ketemu Rasulullah di dunia nggih, mulane man ra'ani fil manami fasayaroni fil yaqadati kan ngono. Sapa wong sing ngipi ketemu aku bakal ketemu aku sumben. Intine kan bakal ketemu aku di alam nyata, yakni besok ketika meninggal dia akan ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti dia termasuk orang baik dan termasuk ahli surga ngono wae. Ada alamat bahwa dia ahli surga. Misalnya sampean ngipi karo Kanjeng Nabi ada alamat sampean ahli surga. Uga kok terus engko terusan takok piye Rasulullah iki Ahlussunnah wal Jamaah bener ndek gak masalah kuwi. Gak masalah kuwi. Alamat saja nek ngono genah kowe. Alamat saja bahwa jenengan ahli surga. Dan apa itu kemungkinan besar di akhir hayat husnul khotimah itu saja. Mulane kadang-kadang ana wong sing jarene tau ngipi karo Kanjeng Nabi kok uripe sing gladrah. Lho iku alamat baik bagi dia, bisa jadi di akhir hayat dia husnul khotimah ngono tok. Aja tunggu ndak tenan, aja ngono. Bisa jadi memang bener. Jadi mimpi iku memang sesuatu yang apa ya? Sulit diterka. Misalnya ana omong tahu ngipi, sampean tahu krungu wongku tahu ngipi karo Kanjeng Nabi, bisa jadi bener meskipun amalannya saya sekarang salah. Karena apa? Itu alamat baik bagi dia, bisa jadi besok dia itu husnul khotimah. Maka apa? Man ra'ani fil manami fasayaroni fil yaqadati. Wong sing ngipi petuk aku ning gone turu ya, ngipi petuk aku, bakal petuk aku di alam nyata. Yakni apa? Besok ketika meninggal itu alamnya nyata. Alam hakikat sesungguhnya meninggal itu ketemu Rasulullah, berarti dia ahli surga. Alamat baik iku. Tapi ketika nek wong ngipi petuk Kanjeng Nabi terus mbok arani wong ku apik, berarti ilmune bener, amalannya bener belum tentu. Ngoten nggih, belum tentu. Amalan bener iku tetep farudhu ilallah war rasul ngono lho. Jadi bisa jadi sampeyan wong-wong sing ternyata wonge ketoke amalane elek kok ngipi petuk Kanjeng Nabi, bisa jadi di akhir hidupe iku berbuat apik, di akhir hidupe tobat, di akhir hidupe husnul khotimah ngono mawon. Tapi amalane sing saiki gak cocok mbek Al-Qur'an aja dicontoh meskipun dhek ngipi petuk Kanjeng Nabi. Ngono lho, dadi wong Ahlussunnah iso piye ya? Iso ilmiah di dalam mensikapi. Kok langsung pepeh metuk Kanjeng Nabi ditut kabeh amalane mboten. Mboten. Itu tanda baik pribadi untuk dia. Ya, tanda baik pribadi untuk dia, bukan untuk umum. Artinya untuk umum kok contoh kabeh amalannya ternyata keliru. Ngoten nggih. Jadi farudhu ilallah war rasul nggih. War rasul iku
ketika Rasulullah masih hidup langsung dengan Rasul, terus wa ba'dahu lan ing dalam sawise Rasulullah wafat ila sunanihi maring sunahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aykshifu tegese buka nggih, buka sapa sira alaihi ing atase Al-Qur'an dan Sunnah nggih, alaihi ing atase apa iku gak alaihi ing atase sesuatu sing diperselisihkan mau minhuma saking Al-Qur'an dan Sunnah. Nek kita iku duwe sesuatu sing diperselisihkan nggih umat iki maksudnya secara umum ya kaya mau apa mau ngarani Rasulullah isih hidup terus oleh njaluk-njaluk iku mau iku kan berselisih kan. Nah, iku kita buka Al-Qur'an, kita buka Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah ternyata praktek dari orang terhebat ya, itu ternyata mereka tidak meminta kepada Rasulullah SAW ketika Rasulullah SAW sudah meninggal. Mereka para sahabat itu kembali nih hadis-hadisnya Rasulullah SAW. Masalah taun bereng niko, masalah taun bereng niko kan tetap ternyata ada kalangan sahabat yang tahu hadisnya tentang taun kan ngono. Ya balik neng hadis juga balik neng kuburannya Nabi Muhammad SAW. Lo bedanya neng kono ya. Ing kuntum lamun ana sapa iku tuminuna iman kabeh billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan kelawan hari akhir lan ing hari akhir dalika utahe mengkono-mengkono balikake nggih balik airadu ilaihima tegese balik ning gone Al-Qur'an dan Sunnah iku khairun luweh bagus lakum kedue sira kabeh minat tanazu'i ketimbang saking perbedaan wal qauli dan tinimbang saking ucapan birroi dengan akal. Jadi aja mbok bantahno mbok secara akal. Mboten, tetap dibalekno ning Al-Qur'an dan Sunnah, aja secara akal nggih. Wa asanu ta'wilan sebaik-baik apane takwilan apa pungkasane. Jadi hasil akhirnya nanti yang terbaik adalah dikembalikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek gak dikembalikan ning Rasulullah SAW pasti tetap terjadi perpecahan terus nggih. Jadi ayat iki terjadine apa? Terjadine wanazala lama ihtasoma nggih. Wanazala lan tumurun apa ayat iki lama ihtasoma nggih. Ing dalem nalikane tukaran bantahan nggih. Sapa Yahudi nggih, wong Yahudi wa munafikun lan wong munafik. Wong Yahudi wong munafik ku ndek masalah. Ceritane ngono kaitane ayat turune ayat iki lho. Turune ayat iki ndek masalah. Terus fadaa mongko ngajak sapa wong munafik ila Ka'ab bin Ashraf budal nenggone Ka'ab bin Ashraf. Jadi Ka'ab bin Ashraf itu seorang Yahudi yang beliau ini dulu melanggar perjanjian Madinah, piagam Madinah. Jadi beliau ini termasuk mengkhianati perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang Yahudi. Lah wong munafik iki duwe masalah iki ngajake malah nenggone wong Yahudi sing musuhe Nabi Muhammad. Iku wong munafik padahal wong Islam lho. Wong Islam tapi wong munafik nggih. Wong sing zaman iku apa iku awor sahabat Nabi ngaku Islam tapi wong munafik iku ndek masalah mbek wong Yahudi iku njaluk mutusno hukum malah ning gone wong Yahudi. Wong Islam nang ngono ya ora Islam tenan melane munafik iku ndek. Wong munafik iki ngono malah. Jadi fada'alan ngajak sapa munafik ila Ka'ab bin Ashraf maring Ka'ab bin Ashraf nggih. Budal ning gone Ka'ab bin Ashraf liyahkuma supaya ngukumi sapa Ka'ab bin Ashraf bainahuma ing dalem antarane sapa mang. Ing dalem antarane munafik ambek wong Yahudi. Wada'alan ngajak sapa al-Yahudi wong Yahudi ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Yahudi malah ngajak golek pengadilan ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kuwalik. Mergo wong Yahudi sing apik ngerti nek apa iku Ka'ab bin Ashraf iku memang melampaui batas, gak bener kan ngono. Jadi wong Yahudi sing apik sing taat perjanjian kan. Terus fa'ata yahu mongko teko sapa Yahudi mbek wong munafik faqadha nggih. Hu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus budal teko ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong munafik wong Yahudi budal ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqadha mongko mutusi sapa wong munafik nggih. Faqadha mongko mutusi sinten Kanjeng Nabi lil Yahudi maring wong Yahudi yakni mutusi nguntungno wong Yahudi. Mengko sing bener wong Yahudi. Dadi sing diputusi kan luwih beruntung. Nguntungno wong Yahudi, wong munafik gak trimo. Wis diputusi Nabi, wong munafik gak trimo. Jadi wong munafik iki ngono, wong munafik iku fidarkil asfali minan nari mergo apa ketoke Islam tapi atine gak iman. Diputusi Kanjeng Nabi gak trimo deh. Njaluk diputusi wong jahat malah. Piye jalan? Malah luwih percaya ning gone musuhe Nabi tinggal karo Nabi padahal ngaku Islam. Mulane dia fidarkil asfali minan nar. Mulane kita itu harus lebih percaya mbek hukum Islam daripada hukum lainnya.
Terus falam yardo mongko ora rido sapa munafiku munafik. Wong munafik gak rido. Diputusi Nabi gak rido. Falam yardo mongko ora rido sapa munafiku wong munafik. Wa tayalan teko sapa munafik Umaro ing Umar, malah budal teko ning gone Umar. Lho piye? Isih dhek isih luwih percaya Umar bin Khattab timbang karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan aneh nggih. Aneh nama dhewe yo gak ngarang. Oh, aneh banget wong munafik nggih. Jadi iku diantara ceritane wong munafik sing luwih ridho dihukumi karo wong Yahudi sing menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ini cara mono ning arane ning kene diarani tauhid ngene tafsirne. Tafsir kene bareng ya wis ngarani tauhid bareng. Jadi wong sing menentang Rasul ning gone tafsir Jalalain niku wis ngarani tauhid. Asline ulama-ulama GBN gak tabu dengan masalah tauhid lho sebenarnya. Tapi wong-wong angger muni tauhid muni ngono wis didarani teroris padahal ning kitab-kitab iki ning kene iki diarani tauhid ning tafsir Jalalain. Jadi yang kitab-kitab hal yang biasa ulama-ulama GBN mengatakan tauhid itu hal yang biasa. Cuma yang sing maca kadang-kadang ngene gak patek ditekano ngono lho, gak patek ditekano tadi. Jadi termasuk ciri khas wong munafik itu luwih ridho dihukumi hukum selain hukum Islam daripada hukum Islam. Intinya ngoten nggih, wong munafik ciri khas di antara ciri khas orang munafik itu dia lebih ridho dihukumi hukum selain Islam daripada hukum Islam ngoten. Dene uga masuk ning raditu billahi robba wa bil islami dina iku nganggur. Iku nganggur. Jadi fardhu ilallah war rasul kala ngendika sinten ulama al ulamau para ulama. Manahu tae manane kembali ning gone Allah mbek Rasul iku ilal kitabi maring kitab wa sunah langsung sunnah. Jadi zaman saiki yo tetep mau enggak mau kembali kepada kitab, kembali kepada sunnah, kembali kepada hadis-hadis Nabi Muhammad SAW, riwayat-riwayat kehidupan Nabi Muhammad dan para sahabat. Harus kembali ke situ. Ora kembali terus nakokno golek ipen salat maca salat sing ngomong akeh ben petuk Kanjeng Nabi ben roh keputusane. Mboten. Maca salat sing akeh iki tujuane ya mendoakan Nabi, ya, beribadah kita kepada Allah dengan mendoakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala mayuti'ir rasul faqad ata Allah. Manutai sapene wong iku yuti lamun taat sapa man, taat artinya anut nggih, anut sapa man. Ar-rasula ing rasul faqat atau amangka teman-teman anut sapa man Allah ing Allah. Sapa wonge sing anut rasul iku sakbenere dhewe ya anut Allah. Mergo sing digawa rasul iku ya wahyu kanggone Allah Subhanahu wa taala nggih. Illa wahyu yuha wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyu yuha iku mau. Sing asli iku memang wahyu kanggone Allah Subhanahu wa taala menjelaskan Al-Qur'an. Mulane Rasulullah pernah muni apa? Ini kanggo memperkuat bahwa wahyu itu sebenarnya penjelas Al-Qur'an. Ini utitul kitab wa mithlahu ma'ahu. Aku dibeli Alkitab yakni Al-Qur'an dan yang semisal dengan Al-Qur'an. Jadi sunnah Nabi itu sebenarnya semisal Al-Qur'an. Jadi semisal Al-Qur'an ini utitul kitab wa mithlahu ma'ahu. Jadi hadis itu semisal Al-Qur'an, memang yang menjelaskan Al-Qur'an. Al-Qur'an tok orang iso mlaku syariat, mergo apa gak ono sing jelasno. Sing jelasno hadis. Nek jarene langsung Al-Qur'an iki ibarat greng. Nek iso gawe tumbu, gawe rinjing. Lho aja ngono. Saumpama bener Al-Qur'an diibaratno greng, rumuse ya iki hadis Rasulullah sing jelasno wisan. Kan ngono nggih. Lha saumpama Al-Qur'an iku sesuatu sing tidak bisa dipahami padahal secara umum bisa dipahami nggih. Hanya ada ayat-ayat mutasabihat sedikit yang tidak bisa dipahami dan itu pun sudah diterangkan para ulama. Seandainya itu klaim itu benar, wis diterangno lewat hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh gak terima hadis-hadis Rasulullah meskipun seandainya dikatakan masih samar, wis diterangno praktek-praktek kehidupan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan wis berwujud praktek. Samar piye neh? Wujud praktek, Pak. Mosok kon samar neh sean. Nek wujud perkataan misalnya munilah perkataan yang saya samar nggih, misale. Tapi nek praktek samar kondi
kok gawe praktek anyar meneh ngoten lho nggih. Aslinya wis kuat dalil-dalilnya, cuma kadang-kadang ketika kita tidak mendalami, kadang-kadang di antara ikhwan kita juga ada yang goyah, kadang-kadang karena tidak mendalami hadis-hadis yang sahih, benar-benar sahih dan penjelasannya kadang-kadang tidak didalami sehingga mereka kena subhat. Mulane hati-hati dengan subhat. Ini sampean ragu tetep nang takokno sing sekirane mbok anggap ngerti ben gak kena subhat, sebagaimana Ibnul Qayyim dulu ketika ragu langsung datang ning gone Ibnu Taimiyah. Ya memang harus ngono. Nek gak yo akhirnya timbul keraguan terus. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala wa innaka lan satamene sira Muhammad iku latahdi. Teman-teman nggih nuduhake sapa sira ila siratin maring jalan mustaqimin kang jejeg. Dadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu benar-benar menunjukkan jalan yang lurus. Apa mbok goleki ning ndi neh? Ya apa mbok goleki ning ndi neh ke petunjuk jalan kecuali petunjuke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ning ndi neh? Nggih. Mergo siratal mustaqim iku kita minta nggih, kita minta setiap hari nggih di dalam salat nggih. Sampai 17 rakaat iku ana siratal mustaqim. Lah njaluk ngono naganane kok ape dikeki Allah hadis, be dikeki sunah ora mbok tampa, gak sida siratal mustaqim. Oleh ndonga iku gak tenanan berarti nggih. Gak sida siratal mustaqim. Siratal mustaqim yo tetep petunjuke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala nggih. Fal yadharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibum fitnatun aw yusibum adzabun alim. Fal yadharil ladina nggih, becik wedya nggih. Sapa alladzina wong akeh yukhalifuna kang nulayani sapa alladzina an amrihi saking perintahe Allah lan Rasulullah. Jadi wong iku kudu wedi nek nyelisihi perintahe Allah, perintahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intine orang itu harus takut ketika dia menyelisihi syariat Islam, ngoten nggih. Jadi nek menyelisihi syariat Islam ngongkon mangan tangan tengen sampean jarak mangan tangan kiwa. Iku kudune wedi sampean. Jadi antusibahum wedi saking ing yen to apa ngenani ing alladzina nggih. Fal yahdari nggih, fal yahdari mongko wedya sapa alladzina wong akeh yukhalifuna kang nulayan sapa alladzina an amri saking perintahe yakni saking syariat Islam antusibahum yen to ngenani hum ing alladzina apa fitnatun fitnah. Yakni apa balak nggih, balaan tegese balak nggih. Fitnah ning kene balak. Nek sampean nyelisi syariat Islam, meneh jarak nyelisi sunah-sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jarak nyelisi kaya Rasulullah ngongkon apa iku ngongkon gak isbal sampean jarak isbal. Padahal wis roh hadise. Jarak lho iku. Jarak. Pokoke kudune nek jarake nek gak jarak beda Abu Bakar gak jarak lho. Kaya sampean misale katoke kolore wis molor, bonggo padahal wis gak isbal terus klorot, ngene jenenge gak jarak. Iku gak masuk iku. Atau blebetan terus pas salat melorot terus malah hisbal iku jenenge gak jarak ora masuk iku. Ya ora masuk. Jarak menyelisihi. Jadi wedi ning gone fitnah yakni apa balak nggih. Balak dadi artine apa dikenek balak ning donya saurunge ning akhirat. Jadi fitnah iki maksudnya ini balak ini kena balak ning donya saurunge ning akhir harus dibales langsung. Jadi sampean nyelisi sunah Rasul iku iso dibales langsung. Bisa dibales. Au yusiba moto ngenani hum ing alladzina apa adzab alimun kang pedih yakni fil akhirat ning akhirat kena adzab sing pedih. Dadi ning donya kena balak, ning akhirat kena adzab. Loro ku maneh donya akhirat. Ora ning donya tok, ora ning akhirat tok. Donya akhirat ya. Mergo iku termasuk berbuat maksiat. Jadi menyelisih Rasul, menyelisihi syariat Islam termasuk berbuat maksiat. Mulane kena balak ning donya iku kanggo nebus dosane iku mau. Mulane kena balak. Nah, nek sampean jarak iku kena balak iku gak kanggo nebus dosa, kanggo nyiksa. Kena balak ning donya saurunge ning akhirat ning donya
Enteng cara asline ning donya, tapi ning akhirat lebih berat. Dadi adab gede ning akhirat. Dadi adab cilik ning donya terus adab gede ning akhirat sampean jarak, yakni jarak menentang, memang jarak menentang. Nek kita hanya sekedar berbuat dosa, ya iku saja terus beristighfar, ya iku beda mungkin ya. Nek jarak menentang, bala iku bisa berupa nanti bisa berubah menjadi adab, yakni adab yang didahulukan sebelum di akhirat, yakni adab kecil terus besok adab besar jenenge. Nek sing wis ngerti sunah insyaallah ndak. Tetep ngerti lah, orang araca jarak kok. Nek jarak ya perkara nafsu kalah mbek nafsu kok terus istighfar. Maka hadis-hadis yang menerangkan tentang apa ketika berbuat salah istighfar itu banyak sekali. Jadi memang kita itu tempatnya orang berbuat salah, jadi sering salah ya sering beristighfar. Wa qala ta'ala lan ndika sinten Allah Subhanahu wa taala, wa dzkurna lan elinga sira wadon. Iki ayat kanggo konteke kanggo istri-istrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal kurnalan elengo sira wadon ma ing perkara yutla kang den waca apa ma fi buyutikunna ing dalem omahe sira kabeh min ayatile bayane saking ayat-ayat Allah wal hikmatilan sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay. Oh nggih, iki masalah iki ning gone istri-istrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bener ning tafsirnya memang ning ayat saurunge iku wa aqimnas sholata wa aqimna lan jumrangono sira wadon sholata ing salat wa atina lan nunekno sapa sira zakat ing zakat wa atina lan taat sira wadon Allah ing Allah wa rasulahu lan ing utusane Allah. Dari ujung-ujunge sik taat ning gone Allah ambek taat ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi wa atina lan taat sapa sira wadon Allah ing Allah wa rasulahu lan ing utusane Allah innama yuridullahu hanyalah yuridu mengendaki sinten Allah liyudhiba nggih supaya ngilangake sinten Allah angkum saking sira kabeh arijesa ing dosa al-itsma tegese dosa. Jadi istri-istrine Nabi Muhammad sendiri dikontaat ning gone Allah, kontaat ning gone Rasulullah tujuane apa ngresiki dosa. Kelase istrine Rasulullah iku sik ndek dosa. Lha meneh kita ngono lho. Ya. Kelase istri-istrine Rasulullah. Ya ahlul bait ahlul bait termasuk dalil bahwa istri Rasulullah termasuk ahlul bait nggih. Ayin nisa'in Nabi tegese istri-istrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yutahhirukum lan nyucikake sinten Allah kum ing sira kabeh minhu saking dosa. Tadhira kelawan suci temenan iki ayat sing ke-33, Pak. Nah, terusan sing iki ayat pira? 34 saiki nggih. Lagi wadkur ma yutla fi buyutikunna min ayatillah. Termasuk ayat sing ke 33 mau dalil bahwa istri-istri Nabi termasuk ahlul bait. Wadkurna lan elinga sira ma ing perkara yutla kang den waca fi buyutikunna ing dalem omahe sira kabeh min ayatillah bayane saking ayat-ayat Allah Al-Qur'an tegese Al-Qur'an wal hikmati lan hikmah hadis tegese as-sunnah nggih. Innallaha satemene Allah iku kana ana sinten Allah iku latifan zat kang banget welase bi auliyaihi kelawan wali-waline Allah nggih yakni istri-istri Nabi termasuk wali-waline Allah Subhanahu wa taala wa khabiron tur apa iku maha melihat nggih bi jami khalqihi maring sekabeh makhluke Allah Subhanahu wa taala.
Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati al mutiati wasadiqina wasadiqati fil imani wasabirina wasabirati ala taati sabar nggone taat wal khosyiina wal mutawaddiina tegese apa iku khusyuk ya boleh mutawaddi DP anda pasor wal khosyiati wong wedok sing andhap tatur wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati wasoimina wasoimati wal hafidina furujahum wal hafidot. Dadi sing njaga verjine nggih lanang wedok nggih. Anil harami saking haram. Dadi njaga verjine saka haram. Wadzakirina Allah katsira wadzakirat. Wong lanang sing zikir ning gone Allah eling mbek wong wedok sing eling ning gone Allah. Adallahu lahum maghfirah nggih. Allah menjanjikan mereka ampunan lil maasi kedue maksiat. Wajron adima mbek ganjaran sing gede ala taate yang atase taat. Mulane meskipun istri Nabi tetap kena khitab dikon taat ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngono maksude. Ya maksude ngoten nggih. Dadi meskipun istri-istri Nabi tetap kena khitab taat ning gone Allah mbek Rasul nggih. Wal ayatu tawi pira-pira ayat fil babi dalem bab iku kathiratun akeh. Dadi ayat sing bahas tentang taat ning gone Allah mbek Rasul iku akeh banget nggih. Nek dibahas ora bar nggih. Lanjutane ayat iki isih ana neh. Lanjutane yo taat ning gone Allah mbek Rasul iku wis cukup. Dadi Imam Nawawi mek sakmene akeh iki asline sithik. Ayat sakmene akeh asline sithik. Wa amalah hadits anapun utawi pira-pira hadis nggih. Fal awalu mongko utawi hadis kang pertama iku Nabi Hurairah. Dan dibatakan sang Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Dauni ninggalno sira ni ing ingsun. Yakni ninggalno sira ni ingsun yakni anis soali saking takok. Aja kakean takok ngono maksude. Ma ing barang taroktu kang ninggal sapa ing sira kabeh. Aja mbok takokno alasane. Dadi nek ana sunah Rasul aja kakean takokno alasane. Nek Rasul ngkei perintah aja kakean takokno alasane. Mergo apa? Fa inna mahalaka nggih. Iki termasuk hadis iki berlaku keras ketika Rasulullah masih hidup. Karena apa? Ketika Rasulullah masih hidup, ketika kita bertanya itu nek dijawab Rasulullah misalnya iki wajib atau sunah wae Rasulullah dijawab wajib dadi wajib. Kadang keberatan. Mergo dulu ada sahabat di kei hadis ya yani diceramai Rasulullah nggih dikongkon lunga haji takoke piye apa setiap tahun wae Rasulullah takoke ngono lho iku termasuk gak oleh kakean takok ngono iku ora usah kon budal haji wis selesai beres pisan wis cukup jare Rasulullah piye jawabane engko nek tak jawab iya ke gak ngalah kuat kaboten ngono jadi mulane gak oleh kakean takok mulane termasuk apa iku wong Yahudi ki biyen dikongkon ning surat Al-Baqarah kongkon beleh sapi iku. Ketika mereka bertengkar tentang siapa yang membunuh nggih. Apa iku temane sendiri sesama Yahudi kan ana dibunuh kan. Ya dadi mereka iku biyen ana terjadi pembunuhan, bingung sapa sing mateni kan ngono. Akhire lapor ning gone Nabi Musa terus dikongkon beleh sapi. Antad bahu Baqarah iku. Nah, akhire kon beleh sapi ngono saya takok sapi sing piye, rupane piye, kan ngono to. Tuwa kok macem-macem akhire dikeki sing macem rupane sing keemasan, sapine sing tau dienggo bajak tanah. Pokoke sapi iki sempurna akhire kan. Akhire kangelan, akhire dhek nemok sapi kuwi ning gone bocah yatim kan nemok sapi kuwi akhire regane larang. Regane sak beke kulite sapi emas malehan. Malah kangelan, Dek. Malah kangelan. Dadi takoke nimbulno kangelan malahan ngono. Wah akhire apa? Akhirnya wis oleh sapi kan takoke macem-macem mang wis dijawab akhirnya oleh sapi dibeleh terus buntute sapi disebetno ning gone wong sing mati mang terus urip tangi kondo aku sing mateni iki kan ngono. Oh, jadi iku termasuk Allah iso membangkitkan orang yang hidup yang mati terus bangkit lagi bisa dan kejadian pada saat itu disebet karo buntut sapi langsung tangi langsung ngomong ceritane sing mati sapa. Nah, penak. Langsung konangan. Nggih. Jadi gak oleh nggih. Jadi gak oleh kakean takok. Akhirnya ngandalno akal ngene kakean takok. Terus nek wis dijawab ora mampu. Gak mampu. Tanjih lho tanjih Nek kita sekarang memang dianjurkan ya untuk bertanya ketika tidak paham dianjurkan untuk bertanya karena wahyu pun sudah
luput wis tutup. Jadi kita bener-bener cek ragu ya tetap takon. Beda. Iki maksudnya ketika wahyu belum ditutup itu kita tidak boleh banyak tanya. Tapi meskipun sekarang sudah ditutup tapi jenenge tanjih ya gak perlu. Nek paham ya wis lah. Nek paham ya wis. Kan enek sing modele wis paham lah sik ndangkel kan wonten kan ngoten. Ngoten. Fa inna ma halaka nggih. Mongko sak temene nggih. Halaka rusak sapa man wong kana nggih. Kang ana sapa man qablakum iku tetep ing dalem sadurunge sira kabeh bikatrati sualihim kelawan apa iku akehe takoke man nggih. Man kana qablakum mang ya wong ki biyen. Wa tilafuhum lan nyelisine sapa man ala anbiyae ing atase para nabi kabeh. Jadi ala anbiyae ing atase para nabine man ngoten nggih. Jadi dekne rusake perkara kakean takok mbek nyelisi para nabi itu orang-orang dulu kejadiannya iki rata-rata kan ning Bani Israil. Bani Israil kakean takok mbek nyelisi nabine rata-rata. Dikon ngalor ngetan ngalor angele raka. Faida nahaiku mongko nalikane nyegah sapa ingsun kuming sira kabeh ansaen saking sesuatu fajtanibu mongko ngedono sira hu ing sik wa idza amartu lan nalikane perintah sapa ingsun kuming sira kabeh bisaen kelawan sesuatu nek diperintah nabi fatu mongko nglakonono sira minhu saking sik mau nggih saking sik mau nggih sesuatu sing diperintah nabi mau mastatatum nggih ing dalem sekirane mampu sapa sira kabeh yakni sak mampune dalem selagine mampu. Dadi nek meninggalkan larangan iku ditinggalkan sejauh-jauhnya. Tapi nek mengerjakan perintah dikerjakan sesuai kemampuan. Tapi aja sesuai kemauan, sesuai kemampuan. Sing penting gak kaboten nggih. Ya ngono kae akhirnya sederhana di dalam beribadah sehingga gak kabotan niku jenenge sesuai kemampu. Nek gak mampu mbok peksa engko sampean kabotan niku nggih boten pareng. Muttafaqun alaih. Ora nggo jam. Asane utai kang nomor 2 nggih. Iku Anabi Najil Irbad bin Sariyata. Iki termasuk hadis sing sering digawe jengkeran. Yo, hadis masalah bid'ah iki kok. Nggih. Mbon nggih nggih. An Abi Najil Irbad bin Sariyata dan riwayat sing Abu Najih nggih. Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Irbad bin Sariyah. Wa adona nuturi. Nah ing kita sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane maido hasanah pitutur sing apik. Maido hasanah oleh sinten iku pitutur sing apik. Engko nek dhek nentukon ternyata gak nuturi sing apik ya berarti gak maido hasanah. Maido tok pitutur tapi pitutur sing gak apik ngono ya iso. Wa adona mituturi sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maudetan kelawan pitutur baligotan kang apa sampurna. Wajilat kang wedi minha sangking pitutur mau apa alqulubu pira-pira ati dadi wedi. Wa darafat lan mililoh minha sangking pitutur mau apa aluyunu pira-pira mripat nggdadekno nangis. Fakulna mongko matur sapa kita ya Rasulullah wahai Rasulullah. Kana kaya sak temene pitutur nggih mau ido iku maidotun muwaddiin nggih. Iku mau idatu muadzin kaya pituture wong sing arep pamitan nggih. Yakni pitutur terakhir. Fausina mongko nggih. Wasiat panjenengan nak ing kita. Ya wahai Rasulullah kok jenengan nuturi kaya nuturi wong ape pisah, ape terakhir pisan. Wong sahabat-sahabat padha nangis. Fausina mongko wasiat panjenengan ing kita. Kala matur sing Kanjeng Nabi usikum wasiat sapa ingsun kumeng sira kabeh bitaqwa kelawan wedi marang Allah. Tak wasiati yo kowe kabeh kudu wedi ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wasam ilan ngrungu wa taati lan taat, mendengar lan taat. Iki wasiate Nabi. Sing perlu diperhatekno mendengar dan taat. Wa in ta'ammaro
Wa in ta'amaro lan senajan merintah alaikum ing atase sira kabeh sapa abdun. Iku dikai habasyun to mboten? Wonten nggih. Abdun habasyun nggih. Nah, yakni budak Habasyi, yakni budak hitam. Wa inna ulan sak temene kelakuan, iki gak ono ning kene mari. Wa inna ulan sak temene kelakuan iku man, ning arba'in kula tesih eling kan wonten. Wa inna ulan sak temene kelakuan iku man utahe sapane wong. Ya iku lamun urip sapa man mingkum saking salah sijine sira kabeh. Fasayaro mongko ningali sapa man mau ikhtilafan ing persulayaan perselisihan kathiron kang akeh. Lho, sak peninggalku iki sapa sing urip di antara kowe kabeh yakni para sahabat Nabi, ya. Iku akan terjadi perselisihan yang banyak. Iku sahabat Nabi iku ketika tinggal Nabi iku wis mulai terjadi perselisihan yang banyak ngono maksude. Meneh saiki mulane metane iku angel. Ya, sing bener ketok salah, sing salah ketok bener. Ya. Sing harusnya dipercaya gak dipercaya, sing harusnya gak dipercaya dipercaya. Fa'alaikum mongko netepono sira kabeh bisunnati kelawan sunah ingsun. Lho iki pesene Nabi yo, nek terjadi perselisihan sepeninggalku nggih, tetaplah kalian berada di sunahku. Kok ora budal ning kuburane Nabi terus takok Kanjeng Nabi kok mboten ngoten lho. Yo. Coba nek terjadi perselisihan wis gak usah kuwatir aku engko lak teko tak kandhani. Yo no, tak kei solusi mboten. Mboten. Wa sunnatil khulafa'ir rasyidin lan sunah khulafa'ir rasyidin. Oh, khulafa'ir rasyidin isih dinggo pegangan yakni apa khalifah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ku. Al-Mahdiyin kang den tuduhake nggih. Dadi mereka yang mendapat petunjuk. Aduh nggih. Nggih. Aduh apa ya? Diarteni napa Pak adu nek ngoten niku? Peganglah. Gigitlah nggih. Nah, nek cara basa Jawa berarti nyokot nggih. Adu nyokoto sira ya ngono lho. Angel apa nggih basane niku. Adu nyokoto sira alaiha ing atase sunahku sunah nggih, ngatasé sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin mau bin nawajidi kelawan untubam nggih. Jadi kon nyokot mbek untubam, engko nek untu seri ngarep iki protol. Meko banget apa nek gak dicekel kuat-kuat dekne engko melok-melok dadi ahli bid'ah. Ngene gak dicekel kuat-kuat dhek melok menyelisih sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyokote nyekline ora trimo nganggo untu gigi seri iki ubam, nek bam gak nyopotno. Berarti kita itu ketika megang sunnah harus dengan kuat. Orang mau angger ngono ae ya, dengan kuat. Muga goncangan kanan kiri dari keluarga, dari tetangga, dari sahabat kita sendiri kadang ada goncangan. Wa iyyakum lan wedya sira kabeh wa mudatsati ing sesuatu wa mudatsatil umuri ing sesuatu perkara yang baru. Fa inna kullu mudatsatin mongko sak temene saben-saben perkara sing anyar iku bid'atun jenenge bid'ah. Wa kullu bid'atin lan saben-saben bid'ah iku dolalatun dolalah yakni sasar. Dadi kabeh bid'ah iku sasar. Sing muni sapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, apa mbok tandingi omongane sapa? Nah, nek ditandingi itu berarti secara bahasa, tapi nek secara syariat tidak bisa ditandingi. Secara syariat yang namanya bid'ah itu sasar. Secara syariat nggih, nek secara bahasa mboten. Kaya madrasah, masjid, bangunan model masjid, bangunan madrasah dan lain sebagainya niku mboten wonten nggih. Mulane termasuk para ulama ngarani ana bid'ah hasanah contone ngedekno madrasah. Kan ngoten. Iku dari sisi bahasa nggih. Tapi nek dari sisi apa? Dari sisi gak bahasa gak boleh. Napa? Nggih. Tapi nek dari sisi syariat tidak boleh. Iki memang pembahasan yang sensitif nggih, bahas ngeten iki sensitif banget. Jadi an-nawajidu nggih. Jadi hadis iki rawahu Abu Daud wa Tirmidzi wa qala hadisun hasanun shahihun nggih. An-nawajidu utawi nawajid bidzalik lawan dal al-mujammati kang den titik
iku al anyabu nggih, tegese untu siung. Untu siung kene. Untu siung. Dadi nek sing ngarani iku nawajid itu untu siung. Wakila lan den ucap ngendikake al adrasu apa untu bam. Jadi nek sing ngarani untu bam, nek sing ngarani untu siung, sing penting ora gigi seri. Nek kene kan kuat kabeh iki. Jadi kita itu harus berpegang kepada sunnah Rasul. Itu nanti ada kategori-kategorinya, diantaranya kita harus mencocoki sifat-sifatnya. Sifat-sifatnya kita harus mencocoki apa jumlahnya, jumlah juga harus cocok. Misalnya mencocoki jumlahnya apa? Salat maghrib 3 rakaat juga boleh ditambah itu jumlahnya. Termasuk zikir itu nek Rasulullah muni 100 ya wis dihitung sampai 100. Lebih 100 gak usah dihitung. Kan ngono nek pengen anut. Mergo sing dihitung ngantek 1000, 2000, 5000 iku zaman sahabat gak ono. Ceritane gak ono riwayat ngitung ngantek ribuan gak ono ceritane. Nek mereka zikir nglanggengno zikir iku gak usah dihitung. Sing dihitung rata-rata di hadis-hadis sahih rata-rata sekitar 100. Jadi sekitar 100. La ilaha illallah wa la syarikalah iku juga 100 kan. Istighfar juga 100 kan ngoten iki. Jadi dari sisi jumlah kita harus mencocoki nggih. Terus dari sisi waktunya juga harus mencocoki nggih. Jadi salat pun harus waktunya cocok. Nek urung wayahe salat gak sah. Meskipun apik kabeh wudune apik, niate yo apik, macane yo fasih, tapi salat Isya urung wayahe wis salat nggih. Wong mukim dadak wayah maghrib malah salat Isya misalnya ya ora sah. Meskipun carane wis cocok. Ngangkate tangan yo ngadep kiblate cocok kabeh tapi nek gak cocok wektune yo gak sah. Masalah keluarga kan keluarga saya yang belum pakai sunah kan. Nggih. Istri saya kan enggak mau pakai yang lama. Tetap sah wudhunya. Nek wudhune sah Pak wudhune. Iya, sah wudhune. Napa? Gak jadi bisanya maksudnya itu ngusape ya mukur saiki tok. Nggih, dadi nek masalah sah secara hukum fikih sah, cuma kurang sempurna. Mulanya kita tidak mudah mengeluarkan dari Islam dan tidak mudah mengeluarkan sah dan tidak sah. Nggih. Nek saya tetap sah tapi kita ajak kepada yang lebih baik ngene. Petunjuk. Nah, ya itu memang ujian bagi kamu. Ujian saja, ya. Ya berdoa saja terus kita mengamalkan dan terus berdoa. Ya. Jadi dari sisi jumlah, dari sisi waktu, terus dari sisi tempat. Ya. Tempat haji juga harus di Baitullah misalnya. Sampean haji ning India ya gak sah, atau haji ning Yaman. Ning gone apa iku tempatnya Abraha. Abraha ge dhisik kan saurunge nyerang Mekah kan gawe Mekah tandingan nang kite kan. Nang kite ya. Bangun gereja di lapisi emas. Ben wong-wong do teko rono, wong-wong do teko ning nggone Ka'bah ngono. Tanding nanti ibadah pun seperti itu nggih. Jadi tempat terusan jenisnya juga jenis apa jenis contohnya kurban itu kudu sapi wedhus. Nggih, sapi wedhus, unta. Nah iku nggo kurban, sampean gak oleh kurban apa? Wite yo jelas banget. Jaran misalnya. Kerbau kan itu masuk kategori sapi lah. Masuk kategori sapi, tapi jaran gak oleh jaran. Jaran gak oleh. Sing wis ana sesuai sunah iku. Unta kerbau. Korban sing anu lho wis korban sing korban khusus lho nggih. Korban khusus yakne korban ning hari raya Idul Adha niku lho nggih. Dadi iku jenise harus sesuai konggone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus sebabnya yang ono sebab dalam ibadah kan ono sebab juga kan. Sampean masuk masjid, sholat 2 rakaat, sholat apa tahiyat masjid. Sampean kok mlebu kamar, sholat apa tahiyat kamar. Ya ora oleh wedho ae. Ya kan harus nyocoki. Sing ono tahiyat masjid, tahiyat kamar gak ono. Utawa sampean bar wudu terus sholat, sebabnya apa? Sebab berwudu ono sunahe. Engko akeh kadang-kadang nek Tapi nek sampean sholat setiap saat itu boleh mlebu kamar sholat boleh sebenarnya.
mlebu kamar salat boleh, masuk rumah salat boleh, masuk ning lapangan salat boleh. Tapi salat apa? Salat sunah mutlak. Nggih, mutlak. Aja muni tahiyat kamar gak sah sampean malah salate. Tapi nek salat sunah mutlak sah. Pengen salat ngono ae kowe. Ke salat apa wis pengen salat. Salat sunah mutlak itu di mana saja boleh asal tidak waktu-waktu terlarang ya. Nah, tunggale kowe salat Rebo Pekasan, sebab ana Rebo Pekasan salat. Yo iku kan gak ana dalile. Masalahnya kan ning kono. Nah nek sampean kok ketepaan memang butuhnya salat mutlak kan ndak masalah. Salat apa salat mutlak? Salat apa salat Rebo Pekasan? Kudu butuh dalil ning ngono kan. Iku masalahe teng mriku nggih jenik apa iku sebab terus carane nggih carane. Aku ora tahu anu malah. Enak salat niku. Ya mboten ngertos kula. Mboten ngertos kula. Dadi sing jelas nggih nek jenengan janggal nggih amalan-amalan ibadah sing wis ana utawa yang selama ini kita kerjakan nggih, Mbah. Wis dikerjakno terus ternyata awak dhewe janggal bener enggak iki ana sunah kanggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbek para sahabat. Bener ndak iki ana? Nek sampean janggal lebih baik ditinggalkan. Karena apa? Karena beramal tanpa ilmu itu mardudun latuk balu, tertolak tidak diterima tanpa ilmu nggih. Nah, nek wis roh ternyata gak ono ya malah gak oleh. Wong gak roh ilmune wae tinggal. Mergo beramal harus dengan ilmu nggih. Beramal itu harus dengan ilmu. Mohon ditambahi malih nggih. Mendung tambahi malih. Asal-itu hadis kang nomor 3 an Abi Hurairah radhiyallahu anhu dene kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Kullu ummati utawi saben-saben umat ingsun iku yadkhuluna mlebu sapa umate mau al jannata ing swarga. Dadi umatku kabeh umatku nggih setiap umatku jare Nabi ku masuk surga. Oh angger dadi umat Nabi Muhammad wis masuk surga gak usah kuwatir. Ilaman aba, ilaman kejaba wong aba kang bangkang sapa man. Ya ini moh, ning ngarani moh, gak gelem. Nek ning kono diarteni bagi yang tidak mau ngono, Pak? Enggan. Menolak enggan. Ya ini aba iku mbangkang ngene. Tunggale kalau apa iku iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin nggih. Dadi dhek sombong. Menolake karena sombong iblis nggih. Kongkon sujud ning Nabi Adam. Aba. Jadi ilaman kecuali wong aba kang bangkang sapa man. Arti sing pas mbangkang sebenarnya, mbangkang diperintah Nabi gak gelem iku mbangkang. Kila den ngendikake ya Rasulullah den takoke nggih, ya Rasulullah wa Rasulullah. Wa man utai sapa to iku ya aba mbangkang sapa man, yakni gak gelem. Kala matur sing Kanjeng Nabi man atau ane man utai sapane wong. Iku atau akang taat sapa man ing ingsun. Dahola mongko mlebu sapa man al jannata ing swarga. Sapa wonge sing taat ning gone ingsun Nabi, mongko mlebu swarga. Waman utahe sapane wong aso iku lamun duraka sapa ingsun. Faqat aba mongko temen-temen bangkang sapa man rawahul Bukhari. Wong sing apa iku ndurakane Nabi gak gelem anut nggih perintahe Nabi, nggih. Gak gelem naati perintahe Nabi, iku dekne termasuk wong sing bangkang ora ngarah mlebu swarga. Fakot aba iku mang gak mlebu swarga nggih. Mergo mlebu swarga kecuali sing bangkang gak mlebu swarga yakni terancam nggih, terancam mlebu neraka. Ar-Rabi utai hadis kang nomor 4 nggih. An Abi Muslimin wakila Abi Yasin. Dene ngendikake Abi Iyas. Salamat bin Amr bin Al-Aqwa, Salamah bin Amr bin Aqwa radhiyallahu anhu. Anna rajulan sak temene wong lanang iku akala mangan sinten rajul inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iki zaman sahabat. Jadi zaman sahabat iki enek riwayat dihukum langsung. Dihukum langsung. Mulane mang nek bangkang nek menyelisih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dihukum langsung ning donya arane bala.
terus dihukum ning akhirat alane adab, diadab ning akhirat. Jadi akala mangan sapa rajul ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dalem ing ngersane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning sandinge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisimali kelawan tangan kiwane man, kawen-kawene rajul. Mangan tangan kiwa ning sandinge Kanjeng Nabi. Faqala mongko matur sinten Kanjeng Nabi, "Kul mangan sira biyaminika." Ya kelawan tangan tengen sira. Mangan tangan-tangan. Piye ya wis sing nuturi Nabi wis enek sing bangkang kaya lho. Lah meneh mokur ustaz, mokur kiai, mokur wong ora ustaz ora kiai yo. Lah iya. Sing nuturi Kanjeng Nabi. Lho, mulane sampean nek nuturi wong kok gak anut sampean ora usah gelo. Butuhe nuturi mergo ya. Butuhe nuturi iki termasuk. Iku wis bukti iku. Wong sing nuturi Kanjeng Nabi wae mbangkang meneh kita sing nuturi. Umpama mbangkang wis aja gelo, ana geleme dituturi berarti iku wis apa fadilah saka nggone Allah Subhanahu wa taala. Kita mendapatkan keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ana wong mbok kandhani gelem iku wis keutamaan kanggo Allah Subhanahu wa taala. Umpama gak gelem sampean aja gelo. Wong Kanjeng Nabi meneh awak dhewe kan ngono. Wis berat tenan iki. Kala matur sapa rajul, la astati'u. Ora iso aku mangan tangan tengen ngono kok. Piye jalan? Ora iso aku mangan tangan tengen. Wong Kanjeng Nabi sing muni lho. Kala matur sinten Kanjeng Nabi, la lastata'ta nggih, ora bakal iso mangan sapa sira nggih. Mamanahu nggih, ora nyegahhu ing. Ya dadi Rasulullah langsung apa iku muga-muga ne lastata'ta muga-muga ora iso mangan tangan tengen sapa sira. Ya langsung ngono kan muga-muga kira iso mangan tangan tengen ngono langsung. Iya, mergo apa? Mergo dhek memang asline iso mulane mamana nggih. Ora nyegah hu ing rajul, ya ora nyegah hu ing rajul, yani ora nyegah sangka mangan tangan kanan hu ing rajul ilal kibru apa ilal kibru kejaba sombong gumedhe dhek isin. Ya duwe sifat apa ya? Gengsi. Ya, gengsi dhek. Dituturi kon mangan tangan-tangan gengsi gak iso aku jawabane ngono. Perkara gengsi mulane gengsi ku sungguh menyesatkan lho. Gengsi ku wong-wong sing wis tokoh biasane gak gelem mengenal kebenaran itu karena gengsi rata-rata. Mulane gengsi itu berbahaya. Mulane kita iku nek iso iku mbok piye-piye nek ndek gengsi direndahno gengsi iku. Muga kabeh wong rata-rata ndek gengsi. Makan tangan-tangan itu sudah hukuman kok dia enggak mau. Ya mungkin dhek mangan bareng wong akeh diloroi kan isin ambek kanca-kancane, Pak. Kan saged mawon nggih. Isin mbek kanca-kancane. Ngono. Padahal sing ngloroi Rasulullah ya kudune trimo to kok mikir isin bereng. Nggih. Fama rafa'ama mongko ora ngangkat nggih. Sapa rajul ha ing tangan ila fihi maring cangkeme rajul akhire dia gak iso mangan tangan kanan nggih. Rawahu Muslim nggih. Al khamisu utai hadis kang nomor 5. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.